Jamaah At-Taqarrub ingkang kula hormati, puji lan syukur monggo tansah kita aturaken wonten asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Allah ingkang sampun kathah, Allah ingkang tansah maringaken masakan nikmat-nikmatipun dhateng kita panjenengan. Alhamdulillah. Antawasipun wonten ing kesempatan menika wonten ing injil menika wonten ing bulan Ramadan, kita alhamdulillah tetep kaparingan nikmatipun, nikmat ingkang utami nggih nikmat iman sareng nikmat Islam. Alhamdulillah kaparingan yuswa panjang, sehat, sempat lan manfaat kanthi sehat kita, kanthi yuswa panjang kita, alhamdulillah kita berkesempatan nindakaken jamaah nikmat rahmat taufik hidayah inayahipun Allah tansah lumeber itu datang kita sedaya. Amin amin ya rabbal alamin. Wonten ing injang menika prapun paringi daerahan perintah lan hikmah panggahipun bersabar. Jamaah syukur rahmatullah, ingkang asmanipun sabar itu diucapke gampang. Ning lakone gedang wae pangkel. Nek wong iso, nek wong akeh sing nazi, sing sabar di, sing sabar yu, sing sabar le, sing sabar kang. Ning nek dhewe ketaman durung dereng tenan. Sabar itu perlu, nek jenenge sabar, monggo sing jenenge sabar. Nek sakniki awis-awis ya terus sabar jasa niki niku arang-arang hampir-hampir rata-rata sing jenenge sabar gitu. Kadang-kadang sabar kan kadang-kadang biasanya nih oleh selamat itu biasanya itu sabar. Pada bahasa oleh dia niku biasanya wis ganti jenenge senar dengan bahasa sing nanti bahasa. Jamarakumullah. Allah ketika ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-shalah. Wong kang padha iman, padha sabar lan salat. Terus salat kita lan sabar kita. Wong kang beriman mau padha nyuwuna marang Allah, padha mohona marang Allah kanthi pitulungan sabar lan salat. Kadang-kadang mun sewu wonten ingkang tiyang menika golek pitulungan masihipun pedagang, panen, petani, dagang niku supaya laris golek pitulungan ning pitulungane sanesipun Gusti Allah. Golek pesugihan. Lha enten apa niku panggil tiyang Klaten. Telah jadi nom lagi berkuasa itu rame masih pada safar. Itu mungkin seminggu itu pekong dodol tontonan. Nanti nonton yang upacara puncak itu kami panggung terus makin nyebar apung itu makin nek wong tani nek gontolaan sawah berarti parine kasihnya melimpah. Terus ora mung saben wong niku nek teko pas niku le pas cimket niku wong do golek terus mati do didol. Semacam sing didol ben karuan nek es iki gede. Di sebabna kok wis kok omah barang. Padha kali nek ten Jimatan niku nek Surot ya. Niku wonten apa istilahnya ngubah ngkong. Dadi ngubah padasan gede. Niku ya mangke dicop kakaknya dari teneripun kalau sing dodol botol, mangke botolnya disini teneriku mangke nih. Itu banyune jika botol ini mangke kurang dicampurke banyu kolah mangke malake awet tuwa. Sepuh awet tuwa. Niki ya termasuk satunggalipun pinyuwunan pitulungan sing boten pas, salah-salah mangke dados sirik. Nek putuke Gusti Allah nek ana sak liyane Gusti Allah sing iso maringi pitulungan.
Kita gesang, kita pikantuk rezeki, kita sehat sedaya awit pitulunganipun Gusti Allah. Karena Allah dawuhi kita menika sabar. Mane Allah dawuhi kita menika nek kagungan kegayuhan padha nyuwun pitulungan Gusti Allah kanthi sabar lan salat. Rasulullah ketika endahe apike wong iman iki nalika dheweke nampa ujiane Gusti Allah, cobane Gusti Allah, kesusahan dheweke padha bersabar. Nalika dheweke nampa kesenengan rezeki anugerah Gusti Allah, sehat utawi rezeki awujud harta benda dheweke padha bersyukur. Syukur ingkang awal ucapan tahmid alhamdulillah. Nah, syukur malih nek kita nek nampi keremenan menika terus sujud syukur. Begitu nampi keremenan kita langsung napa niku sing penting mangke milih gen sing resik terus pengremah niki ora apa-apa, lemah niku ya suci. Terus sahu itu langsung sujud syukur. Dongane napa? Wonten-wonten donga kang kados donga sujud salat niku nggih sampun cekap. Lo tahun 1907 alhamdulillah sing griya kula wis nyuwun kula ditungake. Kula ujian ujian lisan dihadapi napa menika sing dosen telu. Ora digambaran napa-napa. Terus nek teko kula rumput sak jam sak jroning luhur. Terus napa menika luhur pas luhur pas raya luhur terus buka-buka jam loro ditimbali diadep dosen telu. Karena itu wis ditunggu seperempat jam ya Pak. Ditunggu terus alhamdulillah mulai ciprus ya. Nah, terus tengah dosen itu kok sujud ta. Dosennya ana sing kaget iki ngopo? Itu ngapain? Kadang ya sujud syukur menika apa jenengipun tasih asik. Mangga monggo. Kita nalika nampi keremenan, nalika nampi kegembiraan, kita utulaken minimal paling sederhana alhamdulillah. Lajeng menika syukur dipun syukuraken kanthi sujud syukur. Nah, menawi menika rezekinipun Allah awujud Jakarta, nggih mangke sak perangan sebagian niku mangke mungkin tanggane, mungkin sedulure yang ingkang senesipun mangke dibeberi. Niki insyaallah nek teng Indonesia ning Jawa, ning Yogyakarta, Bantul, Surabaya niku insyaallah niku biasane nek oleh rezeki ning papane stop piknik yo oleh-oleh tanggane mesti niku kanyata besar-besar itu nek anaknya buka puasa bersama ini kan digilir masyarakat rombongan itu ternyata amannya sing dimasake oleh minggu rame masjid ternyata cerak-ceraknya barangnya dikai turane dudu sisa. Kata-kata dia itu nek turan itu nek sing wong niku wong sing mondor iki turan itu dikeke. Padahal turan senes sisa namung istilah mawon. Jamarakallah sabar menika nggih menika tiyang-tiyang ingkang napa menika nalika nampi ujianipun Allah yang baikipun menika ngucap alladzina idza asobatum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini kata-katanya dapat innalillahi itu mesti kematian. Sampai makanya ke masjid. Assalamualaikum. Innalillahi wa inna ilaihi. Padahal ucapan innalillahi menika boten namung nalika kita mireng berita kematian. Ning sedaya ingkang ujianipun Allah menika kita ucapan kita innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nanti Rasulullah nanti melakukan itu apa ngalang kalian ke Jawa Aisyah. Tiba-tiba
niku sendiri pejah. Rasulullah niku mboten kagungan lampu ingkang nek cara riyen lampu petromak atau saking listrik, listrik. Niku napa tiba Rasulullah niku saged padhang dawuhipun niku niku tanggal apa niku 15, 14, 13, utawi 16, 17 rembulan. Kita dipun dipatakan makan. Tiba-tiba Rasulullah nembe pangandikan kalian harus biasa kok. Lampunipun pejah. Rasulullah lajeng ngucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Siti Aisyah ya Rasulullah, namung lampune pejah mon iya kabeh sing marake kuciwa. Kuwi inna lillahi. Niki dhewe nek lampune listrik mati pripun Pak? Biasane apa niku nek biyen kok. Nek listriknya muruk terus sorang, ini pas dengan kumpul tiang ini listrik muruk terus woi. Ini listrik ini nek jalur pecah. Ini biasanya listrik muruk bukan barang. Bagian kuali itu ini muruk jam 10. Namun jam berapa? Aku jam 11. Namun aku jam 1 serang barang Pak. Sebab ini rata. Ini buruk dia bareng, tadi ini rata-rata, tapi yang jam 10 atau jam, misalnya ini buruk dia bareng. Nah, kalau listrik kita pecah, itu innalillahi. Seperti Rasulullah, kematian lampu ini pun, innalillahi. Kadang-kadang kita, masyarakat kita, apa nih? Waduh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nalika lampu gusang, mangke alhamdulillah. Sampai nek niki, wah si anu deh loroi. Nek awake dhewe muni innalillahi mesti buru mati. Makanya niku wong termasuk sakit menika nikmatipun dikurangi kalian Allah. Nalika sakit menika dipun uji dening Allah. Diuji kesabarane. Dicoba kesabarane. Nah, karena dikurangi nikmatipun, diuji kesabaripun pramila inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sedaya menika sehat menika kagunganipun Allah. Penyakit ugi kagunganipun Allah. Nalika kita bersabar, insyaallah penyakitipun makin badhe segera mencabut dening Allah. Insyaallah. Terus nalika apa menika kita kebedahan Pak dilalai syarat dipuluh pesamtuk. Ini saya mau niku nek teng nika gandeng mangke kadang kula kok dilepon ana wong liwat niku sampok. Niku biasane sok kadang-kadang beda rokok metu. Bisa dipun bareng metu nggih. Tapi sakniki niku ten HP ten YouTube niku ya ucapan beda rokok niku ya kerep metu nanti Amerika Serikat USA niku dibalik niku. Niku wis kaya bahasa sing enting. Bahasa asing niku wis ning ngarep lisan kita. Padahal kita menika wonten nalika kecewa kita menika mboten dipun paringaken apa menika duka nesu marah innalillahi. Mugi-mugi Allah tansah bimbing kita, tansah tarik dengan kita dados tiang-tiang ingkang nalika Allah mengirangi nikmat kita berucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un utawi bersabar. Nalika nampi keremenan, nalika nampi negaranipun Allah, mugi-mugi termasuk tiang-tiang bersyukur. Alhamdulillah. Syukur pun tambahi malih, sujud syukur pun tambahi malih. Mangke kita bersyukur nganti ujud-ujud benda ingkang Allah sampun paringken dhateng kita. Amin, amin ya rabbal alamin. Dan ngapunten, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku bermanfaat kepada Bapak Agus Yana yang kami paling maafkan menteri dan engkau mencukupi atas nama saya itu majikan. Semoga kita tutup nanti mas. Alhamdulillah sekarang pula tidak akan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.